nata pakartining ngelmu Mbak Irawati ki apik. Aku melu-melu ngono mah kok tarangan pitik. Berarti apik dienggo kono rumah. Nek sinomku ki apik kok. Lah nggih kok. Jenengan kok ora duwe. Aku nyoba kok sampean ki dadi rapatet malah nggo omah tinggi kok, Mbak. Dadine sinome jenengan iku papane mboten teng mriku. Mboten teng mriki. Teng ngandhap. Teng ngandhap. Kula wedok fertil kok subur banget kok. Oh, ngaten. Sinome ora ning kono. Teng pundi? Ning dodo kok. Wis simbar. Kok jenenge